Ah, seger rasane nek bar buka iki ah. Sebatang sik ah. Hehe. Wah, wih. Aduh. Piye iki, Dik? Lah kok ketutup ki piye iki, Cing? Saya tak mlebu sik ya. Nggak tak bukake. Ya kono. Sik, Dik, dilit. Cing. Cing. Lah gek wis kok malah piye to? Wah, malah ngopo kon bukake lawang kok malah. Weh. Walah, hei. Cing. Micek ki piye to? Alah. Adem irung sida udo to malah. Alah, piye iki? Ademe kaya ngene, ha. Turu ngendi ki aku ki? Wah, engko ora iso sahur aku nek ora iso mlebu ki, ah. Hah? Lah. Lah mosok aku turu nang kandang wedhus iki njuran. Luweh lah, bangan ora iso turu aku. Weh, turu ngendi sekebak ngene gone, ah. Nilai dilit, sewengi deng. Iki kena gue bantal iki. Lumayan ah. Perasaanku kok ora penak ya. Dik. Bisa turu akhirnya. Ora iso turu udah ini. Suara sapa sing ngarane? Suara apa to iki? Wih. Ono Pakde kae. Lah piye iki? Bono, Pakde dipindah yuk. Ya ayo, Cil. Ngorok kae ora iso turu dhewe iki. Lah iya. Lah piye? Ayo gotong nang omahe. Ayo wis ayo cepetan. Wis ayo, mumpung kiri ayo isih turu. Oh, to, Cil. Alon. Iya, oke. Ayo cepet. Terke. Waduh. Lah lawange kekunci ki piye iki? Waduh, apa, Cil? Cil. Aja piye? Foto kok gletrake kene wae, Cil. Ya aja mesake. Wih, lawange tak tarik nggo mobil wae ya. Wah, siap, Cil. Piye, murah pra? Wis, kene wis siap, Cil. Oke, Bel. Kene ya wis siap. Tak tarik ya. Awas, mikir. Wah, aduh. Sorry. Iya, kecil. Suara apa, Kak? Wih, ana wae ya? Waduh, apa? Aku ngeterke Pakde ngene kok. Mikir ah. Ora mikir ah. Biajo lho kowe. Awas kowe. Yo, kowe. Wis, anteng nang kono wae. Ora usah main-main. Wis, Cil, aman. Oke, Tong. Ayo bolo. Gawe munggah. Ayo, Cil, siap. Iso ora nek enggak tanjakan ngene iki? Waduh, lah ya iso tapi digeret wae piye? Oke, ora apa-apa. Aku tak ngarep karo Trimbel ya. Ayo, siap. Ayo, Cil. Ayo kuwi ndase colke wae. Ayo, Bel. Sini, nah. Iya, oke. Alah, yuk. Abot kaya ngene. Poso-poso ya jek abot kaya ngene mangan opo iki mau Pakde. Go. Wis, tidur nyenyak Pakde. Atole piye kuwi, Cil? Iya ya. Ora. Jiko lah. Ora jiko mesake kok nek turu kene dhewe. Lah iya kok ya. Wis kita angkate tangane. Kuwi jimu, Cil. Malah silite emplet dhewe iki lele ah. Nyambil gawanan metu kono. Bek. Apa kowe anu ya ganteni tole ya. Dadi ke Pakde, ora iso turu wonge. Wis, kancane ning kono ya. Selamat malam, Bek. Oke, selamat tuh. Wis to, ning kono malah anget to. Wis yo metu yo, Bek wis. Cek, Cil. Lah ngapa ya malah? Udan iki lho. Apa ya iki? Lah iya, wis mlebu wae yo. Tenane. Nonton TV sik ah. Nggak ngenteni terang. Karo nonton TV. Iya ki lho, nonton TV kok. Oke. Rene sik. Siap. Seru ya. Wah, film apa tuh ya? Rasa do berisik toh. Aku tak turu saya ya, Cil. Ayo turu ya turu kok. Waduh. Piye iki aku? Buat cabang bayi. Wih, aku ana apa iki? Minggat ono ah. Ngopo lu nang kene iki? Buang-buang turu Waduh. Aku ki mau ra sahur yo. Tak sahur saiki wae lah. Mumpung ono ndok. Kawanan ya ora apa-apa. Lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Nek Yamin iki jenenge sarapan, Dek, ora sahur. Ih.